Ya Allah. Nah, ya. Ya Allah. Ibu Ibu dapat uang nggak dari pemerintah? Ya Allah, berarti nggak pernah dapat apa-apa. Ya Allah. Nggih, sing sabar ya. Kayak iki Pak Mete ada rezeki saiki, nggih. Iki nggih, iki bojoku entuk ya, entuk duit iku lho 900-an kok pemerintah dibagi karo sampean nggak apa-apa, nggih. Amin. Nggih, saiki lho nggih.